Sayang, sayang, aku lapar. Gak murah ikhlas masak aku. Malah ngamuk. Ya wis rasane. Malah ngamuk. Masak apa sayang? Senyum sih. Metu pisan kleru Cindo. Cak itu nyata Cindo minggu nonton meneh. Dulu pasangan ngapain? Enggak ya. Lagi santai kawan. Ini kan awak dia bujaannya ya. Paling tahan yang ngajani samping nggak kenal lah kok bocah samping pacar aku bocah ya anggap gue mah diri tapi itu dia sih bulu-bulu mancing gue nih ke mall nah cuman lihatnya juga pasangan enak ini kan kadang juga ketemu aja mereka sih antre lu antre lebih akeh penuh. Ngopo? Wis nopo? Cut. Wah, bela aku ra. Nanti. Isi. Melu. Halo. Ayo. Tutup lagi. Mantu mua. Jadi ingat. Ayo rasa betul kamu. Cepetan sama tuh nikah dengan ising. Iya. Kok cepetan? Nawani jangan tinggal. Tutupan. Papa, nanti minta tolong masukin motor ya, Papa. Iya, Papa. Adik nak duduk. Tak ada isapno loh. Jijik aku bang, sumpah jijik aku nuri. Ya mah Dilan aja nek kono wis diselingkuh ke. Cuman sing remukan rengginang koyo ngene iki. Ya ngalah kowe iki lho, nop. Wis entuk Dilan ayu, pekerja keras, iso golek duit. Ngono ki sepet tingkah lho. Ya nek ganteng ora apa-apa sih. Tapi yo Raine pas-pasan nih. Raine pas-pasan lho. Ya Gusti, gandeng rasa piro lah nang larane lho ra kira-kira. Iki njaluk erta gono-gono 800 juta ya Allah. Iki dite sepiro? Oh enak menawa iki lho dipeget. Erta gono-gono kok njaluk 800 juta. Lah awakmu iki randirai opo piye to? Geting aku mas, sumpah aku. Ya Allah. Info ngantemi sapno. Maju paling ngerti ya, tenan maju ngarep dewi ketemuan karo Dilan lho aku ndelok video ya Allah. Radus apa piye? Iki bar nganu radus kene lepek sak rairane sak rambut iki ya Allah. Mesake men ya.
Iki ngirik ning omah, ngomong anak, jak kerja bareng, penak ini atau ngedek peti, kan selingkuh, nggo aplikasi opo wingi lali aku. Iyalah. Apa to sing mbok golek iki? Dilen wis ayus, ngono kuwi. Peter golek duit sisan lawakmu. Salah, ora iso golek duit, nusake, numpang urip, benalu. Semitang. Antem. Keting ya ngono. Yo ngene iki kekarepane akeh, butuh yo akeh, mangane saonone, tempe tak godhog, nyambel iki mau biambang lombok tak godhog go iterasi, terus karo pare tak godhog. Wah, ngene suwenake ya Allah, matur suwun tenan. Wis wegere rom. Pengen tuku apa-apa ya, gue keringetnya dewe, berusaha berjuang. Beda nek sing ndupak lawang, metu ninja, metu mobil lah. Bersyukur. Wis nikmat inu apol. Bilang nih. Tamangan ngene iki ora awakmu iki. Enak aja. Dikoreti niku. Cuwek ning nulekan ngene iki. Ya Allah Gusti, aku heran mbek wong Kopeng. Dubetamen adem iki lho. Aku lho sing biasane panas-panasan munggah ning Kopeng lho. Metitilen ndredeg ngene. Ngene iki gak ngono iki lho. Asa aku hampir ra ono ta Mas, gawe-gawe teh mbek kopi ngono lho. Iyalah. Apa sing takon? Mbak nyarane Kopeng. Lha iki tekan Kopeng. Ini ki kon as balik kayak ditakon. Banyak kok orang mampir rumahku cedak kono. Kira ngerti saka ngendi aku nang mbok ya. Kamar kosong air hangat, kipas angin, AC. TV. Mas. Mas yang mbek dikancani yo ana Mbak. Maklar suwe-suwe aku ning kene. Menawa aku ngene entuk jodoh wong Kopeng ngono ya ora apa-apa. Ora pilih-pilih, hawane adem malahane. Jadi lek berkembang biak terus. Hawane adem. Jadi ki ya lho Mas. No. Velocity se. Tak. Yo ini kita kerja ki mangkat peteng Bali, peteng urung Bali ora apa-apa. Sanggane awake lemes sikile kemeng. Wong aku biasane nggo swalo lho kon nggo sendal dhuwur koyo ngene iki lah yo. Teklek sikile iki. Jangan. Seru adus, keringetan, kecut sembarang dengan ora apa-apa. Muga hasil video klipnya pas galang lagune sing judulnya Patah Hati. Boom, diterima dengan masyarakat yang baik, pokoknya ngebum sak dunia trending nomor 1. Amin. Pokoknya nggo wong sing diperjuki aja sambat. Disambat oleh tapi yo aja keterusan lho. Aku yo kesel ini asline. Ora kesel. Banyak dadi wong penak yo penak nek nyawangmu mbek kelengkaran turun ngemil nih nonton TV iki. Kene sing lakoni ini dengep. Wis, awakmu trimo nyawang ae. Aku tak sing kerja rekoso pontang-panting ngalor ngidul ngetan kula to. Ketekan tamu saka waduh kuwetik ngono iki lho. Delok iki. Siapa dia? Teko kira nangis. Teko pirang-pirang ngono nyeng. Masya Allah. Gratis wangi men itu tah. Wangi aku ngerti nek sangan rene dia kados. Aku bener. Oh. Jadi nak aku rene gratis ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora dipeluk iki. Mati langsung aja Buri. Langsung aja ini Buri. Langsung madang. Apa enak teko-teko langsung madang ora patut ya. Ya patut. Minimal ya asas. Wis tak sahi masalah iki mangan Wis dirampungi kabeh ini. Iki ketemu yurep dolan ning kantor akhirnya ayo madas iki. Tak makan iki. Wis sakanane iki lho. Kaget aku. Ki entus teko langsung Mas. Suwe men rene madan. Bener nek mbok masak kira apa aku.
Iya, aja nades. Sama soto, tahu tempe sambel. Soto ini kan. Kok pada gue Apa nih? kita kok seleranya sama. Mexico. Mexico me podo. Ora ding, wi bal-bal konggon gue nggak bani jangan nagas. Ijole dalam Meksiko, casar. Allahu Akbar. Rapid nothing. Tak junjung ya. Serius. Alhamdulillah. Apa sih mau tahu ini? Sudah. Ya, gue mau tahu. Tahu dia toh.